Katresnan ki ora langgeng. Ngono. Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to, ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sakala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibu. Katresnane wong tua bapak karo anak, so anake nek wis mandiri, bapakne ya mengkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Mulai rasa sok gondeli banget-banget perkara katresnan aja digondeli banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Katresnan iki ora langgeng. Ngono. Katresnan iki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to, ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sakala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibu. Katresnane wong tua bapak karo anak, so anake nek wis mandiri, bapakne ya mengkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Mulai rasa sok gondeli banget-banget perkara katresnan aja digondeli banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.